Yaqulu ngendika sapa Gusti Allah Ta'ala mauluhur sapa Allah. Berarti ini hadisipun hadis qudsi. La ajmamu ora ngumpulaken sapa ingsun ngala abdi ing atase kawula ingsun. Ora ngumpulaken khaufaini ing wedi loro, wedi nang dunya lan wedi nang akhirat karo zat kang mulya. Tidak akan pernah kedua ketakutan ini ngumpul kepada seseorang. Nek jenengan wis wedi nang dunya nang akhirate aman. Wala amanah ini lan ora ngumpulaken ing aman loro. Nek nang dunya sampeyan ngrasa aman ora wedi, berarti nang akhirat wedi. Nek jenengan nang dunya seneng, nang akhirat ora seneng, nggih. Nek jenengan nang dunya sugih, nang akhirat larang. Nek nang dunya melarat, nang akhirat mending sugih dunya apa sugih akhirat? Sugih loro-loro ya. Ya sing penting jenengan duwe dunya ora pasar di dunya. Nggih, anak tamu dihormati. Anak wong sing jaluk diparingi. Niku berarti jangan tekan dunya itu menjadi panjenengan itu nempel nang sak, tapi dunya kudu disak. Nggih. Dunya hanya boleh disak, tidak boleh maknanya apa? Dunia itu harus disak, dimamani, bukan diyakini. Man udah sama bae iku khofani di sokoman niki ingsun. Caranya apa? Wa amilat ta'ata wa istinabal nawahi. Beramal dan menjauhi larangan. Fit dunya ing dalam dunya. Amanat mongko paring aman tuh mongko paring aman sapa ingsun ku iman fil akhirati ing dalam akhirat, maka dia pasti akan mendapatkan keamanan di akhirat kelak. Wa man uti sababe wong iku amanane kosong aman sapa man ni ingsun. Barang siapa yang merasa aman dari sandupayane Allah, sandupayaku. Barang siapa yang merasa aman dari memperdayaku, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Awas, ini orang-orang Kristen bicaranya begini. Kamu punya Allah, orang yang penipu ulung. The best is ghoror katanya. Allah itu adalah penipu ulung. Wallahu khairul makirin. Jangan salahkan. Kalau kamu ditanya begini gimana coba? Mereka menipu Allah, maka Allah menipu mereka. Dan kebetulan Allah itu adalah sebaik-baik penipu. Sebetulnya maknanya bukan penipu, memperdaya. Ya, muslihat. Tipuan dari orang yang soleh adalah sebuah kecerdasan, dan tipuan dari orang-orang yang durhaka adalah sebuah kejahatan. Satu contoh, kalau kamu orang kaya, kemudian kamu buat CCTV untuk menjaga barangkali ada orang yang mau berbuat jahat. Ini sebuah kejahatan atau sebuah kecerdasan? Kecerdasan. Tapi sebaliknya ada maling, ya, menaruh CCTV di rumahnya orang lain supaya mengetahui keadaan orang yang sudah punya rumah. Ini sebuah kejahatan atau sebuah kecerdasan? Kecerdasan. Jadi Allah itu sangat cerdas. Kecerdasannya itu wa makaru wa makarallah wallahu khairul. Di dunia ing dalam dunia akhaftuhu mongko medhiaken sapa ingsun iman yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Niki hadis diriwayatkan oleh Imam Ibnu Hibban. Terus ada Ustaz Muhibban ini dan Imam Bazzar. Mbuh bapake Ki Muhibban kuwi jenenge istimewa luar biasa. Apa memang jenengan warisan Pak Kiai Hasyari ora terbabi? Wa qala bi kasab Allah taala fala tahsaunas wahsauni. Janganlah kau takut kepada manusia. Wahsauni lan kudu sapa sira ingsun wala tastahu bi ayati samana qalila. Dan kamu jangan berani-berani menjual melintir ayat karena politik, karena jabatan, karena kepengen proyek. Surat Al-Maidah ini ayat 44. Maknanya apa? Takut atau khosyah ini adalah sesuatu yang sangat penting.
sesuatu yang sangat penting. Karena yang bisa khosyah ini hanya orang-orang yang makrifat, hanya para alim ulama. Saking pentingnya Allah memerintahkan kepada kita, wala tahsyawun nas, wakhsyawni, takutlah kepadaku. Berarti takut kepada Allah ini adalah bagian daripada ibadah. Apakah kita sudah menjalani atau belum? Ya, dengan ilmu yang Anda peroleh. Manusia di dalam kealiman kan ada 3. Alimun billah wa alimun bi amarillah, bi awamirillah. Yang kedua, ngalimun billah wa laisa aliman bi awamirillah. Yang ketiga, ngalimun bi awamirillah wa laisa aliman billah. Orang yang pertama itu alim terhadap Allah dan mengetahui tentang hukum-hukum yang menjadi syariat dari Allah. Wong niku yo pinter, yo bisa wedi marang Allah. Ada orang yang kedua, alimun billah, tahu kepada Allah, tapi walaisa aliman bi amrillah. Bodoh lega-lega, ning ora ning dereke wedi marang Allah. Takut kepada Allah, pokoke aku wedi marang Gusti Allah. Janjane pokoke ora pada pinter. Yang ketiga, orang itu tidak tahu kepada Allah, masih dia ngerti Gusti Allah, tapi orang itu maring Gusti Allah, padahal dia pinter. Mula ana wong pinter kurang ajar, ya. Ana wong pinter ora bener. Niki keranten piyambakipun hanya mengetahui sisi-sisi hukum, ning boten ngertos zat yang maha menghukum. Melalui belajar niki monggo sareng-sareng. Wa kana ana sapa Umar, sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu iku yasmutu gugur atau tiba sapa sahabat Umar minal khaufi mergo wedi. Ida salingan nalikane mireng sapa sahabat Umar mireng-mireng ayatan ing ayat minal Qur'an saking Qur'an. Sahabat Umar niki mlebu agama Islam mergo mireng bacaan Al-Qur'an. Adiknya kamu mau wis ngasah pedang nang dalan mampang-mampang badhe nilari atau badhe nusuk, badhe membunuh orang yang terpandang, yaitu junjungan akbar, junjungan alam baginda besar Nabi Muhammad. Di tengah perjalanan mendengar lantunan Al-Quran, karena bahasanya indah, tak mampu dikeluarkan, diciptakan oleh pikiran manusia, dereken menyadari. Kalau sahabat Umar, sahabat dari ilmu Islam, niki nek krungu ayat-ayat tentang azab, klenger langsung. Jadi kan ora ngantuk, jadi kan bedanya klenger kali ngantuk nggih, mirip nggih, beda. Yaskutu mongko gugur sapa Umar, to ambruk sapa Umar minal khaufi mergo wedi muhsyayyan. Hale semaput sapa utawa den semaputi sapa alaihi Umar. Wa akhodalan ngalap sapa Umar yoman ing dalem sewiji dina. Ngalap tabinatan atau timnatan ing damen jerami. Suatu ketika sahabat Umar mengambil jerami. Faqala mongko matur sapa Umar, ya laitani, duh menawa ingsun. Sahabat Umar niki bermimpi karena laita itu adalah mengharapkan sesuatu yang tidak akan pernah terjadi. Menawa itu untuk ana sapa ingsun ana iku tabinakan jerami. Walam aku syai alam orang sapa ingsun orang iku syai'an suci-suci madburat kang den sebut-sebut. Aku niku asale akun. Tapi karena akun ini akan ditasbihkan dengan bahasa Google, Gusti Allah membuang nunya. Paham aku. Loh, kalau sampai akun bisa akun sobiri niki. Niki kanggo gawe jangan ucapan akun menjadi aku. Ya lailane menawa ingsun menawa iku lan kali ini orang anak akan ingsun sapa umi ibu. Padahal ibunya tidak salah. Waya bukilan nangis sapa sahabat Umar kasir lan akeh kata tajriya hebo milik apa dumuhu luh nya sahabat Umar min ainaihi saking mata lorone Umar. Fakana mongko ana niku fi wajhi dalam wajah Umar apa semono khottoni garis loro aswadani kang ireng karone garis
karena terulang-ulang air loh banyu mili kok ono garis sebabnya apa? Karena ternyata air itu panas. Gini apa betul? Kira-kira banyu kalau banyu aqua ditetesakan itu rasanya beda apa betul? Beda. Proses panas. Karena kenapa? Karena air itu membakar busa dan bakaran itu terasa oleh air. Keringet kan bakarannya netes dari banyu. Sehingga ada guratan minat dumuni mergo saking pira-pira. Pakolan kita sampaikan dengan wilayah curang lebu, tora mancing, opo anaru geni. Sopo anaru geni sopo sing ora mancing mangkong bakia, bakakan nangis sopongan, nangis min khosyatillah berkoti maring Allah. Hatta yang udah hingga balik opo Allah bantuan fitur bikin dalam susu. Maknanya mustahil wong sing berulang-ulang menangis ini akan masuk neraka. Sabnatun yudhiluhu qawlu malah tidak diladilu. Ada 7 kelompok. Yang 7 kelompok ini kelak akan mendapatkan naungan. Mesti wong itu ada mendapatkan pertolongan. Ada 7 pertama apa? Imamun ngadilun. Bon, kita bahas. Pertama, yang kedua, rajulani tahaba fillah. Orang yang dikumpulkan dengan hati yang menyatu, yang backgroundnya ada cinta karena Allah. Mudah-mudahan kita berkumpul bukan karena apa-apa, tapi dilandasi karena cinta kepada Allah. Untuk di antara manfaat silaturahmi itu mahabbatun fil ahad, untuk mengikat erat cinta kita di antara ikhwan, di antara para alumni, di antara para santri manapun, tidak ada ikatan terbatas. Ini adalah limit yang cinta ini kita bangun semata-mata karena Allah. Kita bertemu karena Allah, berpisah karena Allah. Ketemu bukan karena komunitas jamur, berpisah karena orang kena ditukoni. Tapi pertemuan dan perpisahan ini adalah semata-mata karena Allah. Telah akan mendapatkan. Dan yang paling istimewa, wa rajulun dzakarallahu khalian fafadat aina. Di antara 7 orang itu orang yang masuk ke dalam kamar di sepertiga malam ingat atas dosa-dosa lalu yang lalu, dosa-dosa silam yang telah, kemudian melelehlah air matanya bersiok-siok di pipinya, jatuh di dalam sajadahnya dengan mengucapkan kalimat astagfirullah, astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an, wa wafiqni amalan maksudliha, amalan makmula, wa la yajtami'u hubarun fi sabilillah wa dukhul jahannam. Dan tidak akan pernah berkumpul debu-debu tak kalah orang memperjuangkan agama Islam fisabilillah serta wa dukhul jannah, serta kukusnya neraka jahannam. Hadis niku sempurna ngaten. Rawahu Tirmidzi wa Imam Nasai wa Imam Ahmad. Jadi kalimatnya diteruskan wa la yastamimu hubarun fi sabilillah wa dukhul jannah. Wa la yastamimu habrul muta'allim wa nabnul jahil atau wanarul jahil. Tidak akan pernah berkumpul atau bertemu para pena-pena, mangsi-mangsi pena-penanya orang yang belajar dan panasnya api neraka. Allahumma wa fi daqaiqil akhbar, dan diriwayatkan ing dalam kitab Daqaiqul Akhbar, kitab yang menjadi kontroversial di antara orang-orang para ahli ulama. Yuta bendekaken sapa binabedin niku kelewat kebalik sabkul kolam, bukan bibakdin. Sing putih binabedin nggih. Nah, sing kuning niku bibakdin.
Sing putih bingabdin kan? Wah, yuk tak bihi kan? Pun, niku nek bihi digenti bingabdin mawon sebabnya niki awal kalimat sih. Nek kula derek bingabdin mawon niku bihi nggih. Nek bihi rujuke kepada hamba. Yuk tak ditekaken sapa bihi kawula. Tapi nek awal kalimat boten bihi. Sebab dirujukan kemana nggih? Yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Fatar juhu mongko dominan, mongko unggul, mongko onjo apa sayi'atuhu piro-piro ngamal alane ngabdin. Fayuk malu mongko den gawe sapa ngabdin ila nari maring neraka. Karena dominan amal-amal keburukannya. Fatakalama mongko dadakan guneman. Fatatakalamu nggih niku tane loro. Fatatakalamu mongko guneman apa sakrotun rambut siji. Hanya satu rambut ini lho. Min sa'arati ngaini saking pira-pira rambute mata lorone abdu. Wa taqululan ucap sapa rambut ya Rabbi ya Robba ya Rob ya Rabbi ya Robba ya Robbati ya Rabbiya ya Rabbi itu nang akhirnya kita alfiyah tapi sing amsilah tuh kita amsilah Rasuluka utawi Kanjeng Nabi utawa utusan panjenengan rupane Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad iku sallallahu alaihi wasallam iku kala niku sapa Rasuluka manute sapa bae wong bakal nangis sapa man min khasyatillah mergo wedi maring Allah haroma moko haroma moko ngarumaken sapa Allah Gusti Taala tilkal aini ing mengkono-mengkono mata kang nangis ngalanani ing atase neraka. Gusti Kanjeng Nabi niku ngendika dikapanan mata nangis maka Allah akan mengharapkan mata itu masuk neraka. Mugi-mugi jenengan dipun haramaken manut neraka matane tok. Ini maksudnya niku min itlaqil juz wa iradatil ul yang diucapkan matanya tapi yang dikendaki ke semuanya. Wa inilah temen sadune ingsun iku rambut iku pakai itu nangis sapa ingsun min khasyatillah berkuwati maring Allah. Fayaghfiru moko dadakan paring ngapura sapa Allahu Gusti Allah maring abdin. Wa yastakhrisu lan lamataken sapa Allahu ing abdin minan nar saking neraka bi barokati sya'ratin wahidatin mergo rambut kang siji. Karena kan ono rambut ono iku tabki nangis sapa rambut min khasyatillah mergo wedi maring Allah fi dunya ing dalam dunya. Wa inna bilan umumaken sapa Jibril malaikat Jibril naja fulan bin fulan bi sya'ratin wahidatin. Ingat naja selamat sapa fulan bin fulan bi sya'ratin wahidatin mergo rambut siji. Sing bahaya menjang malaikat Jibril ngomongkan bulan bin bulan biar nangis kurangan duit orang bisa tuku pulsa ya teleponan neraka. Wa fi bidayatul hidayah ing dalam kitab bidayatul hidayah apa kang ana ing bidayatul hidayah tidak kana nalikane tinemu apa yaumul kiamat dina kiamat ci apa den tekaken sapa bijahannam neraka jahannam Fatajaffaro mongko mendesak. Fatajaffaro mongko mendesak bersiul sapa neraka jahannam zafrotan kelawan desakan. Fatajassau mongko podo sedeku sapa fatajassau mongko podo mongko sedeku to mongko jengking sapa neraka jahanam mongko lungguh sapa Jasyah itu bersedeku ya ya surat Jasyah itu ayat ke-18 apa surat yang ke-18 sapa kulo umatku masyaallah fatajassa ala rubiya fatajassa mongko sedeku kudu neraka jahanam ditirusukane sapa kulo umatin saben-saben umat ngalaru rubiya
ngalaruk biha ingatase dengkule kul umatin min hauliha mergo pake gue neraka jahanam, karena hebatnya angkernya neraka jahanam. Wong lagi pada ngadeg krungu ya neraka jahanam niku ngorok mendesak. Wong sampeyan bae kadang-kadang ketemu karo macan yang grena sana gedebrok ya dayanya hilang. Lah pamane iki neraka jahanam. Kulo umatin yaumal kiamati kama qala kaya ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala makula ma'etan iki sebagai maziyadah kaya kuliah ngendika sapa Allah Gusti taala wa tara kullu ummatin jasyan bakal ningali sapa kullu umatin saben-saben umat maring neraka jasyatan kalendek pro ngalarukabi ngatasi dulur berdengkul baik maknane kowe wong dijamarkan mawon. Kullu ummatin saben-saben umat ikutu dengan diundang sapa umatin ila kitabia maring pira-pira maring catetane ila kitabia maring catetane kullu ummatin. Setelah melihat catatan amalnya jelek, neraka jahanam mendesak. Faidah atau penalikane podo teko sapa kullu ummatin annara neraka sama mongko podo krungu sapa kullu ummatin laha maring neraka jahanam krungu tahuyudon ing gerem ya kenal ing gerem wa zafirun ing mendesak tasdus mamu dan krungu apa syafrotuha desai neraka jahanam min masyirati khamsini ati amin ing dalam jarak 500 tahun ing dalam jarak lumaku 500 tahun wong mlaku 11 bulan 11 dino bae bisa 1.000 kilometer niki 500 tahun jutaan kilometer wa kullu wahidin utawi saben-saben wong suwiji hatal anbiya alaihi para nabi ku yaqulun ngucap sapa wahidin nafsi nyebut selamat sapa ingsun ing awak ingsun nafsi ila sofiyal anbiya kecuali pilihan para nabi sallallahu alaihi kejaba kanjeng nabi. Jadi semua orang bahkan para nabi niki wis pada mikirakan awake dhewe. Oh, berarti kalau begitu nabi itu egois ya. Nabi ora mikirna umatnya, tidak. Saking wedine karo neraka sehingga dia tidak bisa apa-apa. Tidak kepikiran kepada yang lain. Ini karena saking takutnya. Nah, ini terjadi sebelum dihisab ya. Ini terjadi sebelum dihisab. Fatajahada pokok nemen-nemen ila sofiyata Muhammadiyya kejaba pilihane para nabi rupane kanjeng Muhammad fa inna maqatan satu kanjeng nabi ku yang kulo ngendika sapa kanjeng nabi ummati kula aturi namataken tuwa umat ingsun wa takhrujulan mentu minal jahim saking neraka jahim apa sing mentu narun neraka misal jibali kang umpamane pira-pira gunung tiba-tiba muncul api yang menggunung banyak sekali. Niki derek dipun hisab ini belum dihisab. Ilal jibali fatajahada mongko teman-teman sapa umat Muhammadin, umat kanjeng Nabi Muhammad. Kula jenengan sedaya berusaha untuk menghalau api tersebut fitafniha ing dalam menolak nar. Wa taqulu lan ucap sapa umat Muhammadin ya naru geni neraka jahim bihaqil musallin lan hake kang salat wa bihaqil musaddiqin lan telah hake kang padha sedekah utawa musaddiqin mung kang padha nemen-nemeni mung kang padha teman-teman kabeh meyakini tentang apa yang telah dibawa oleh baginda wa bihaqil khosyin lan telah hake kang padha khusyuk kabeh wa bihaq isroimin lan kelawan hake kang padha poso kabeh antar jini
balio yen to balio sapa sira maring neraka jahim fala tarji'u mongko ora gelem bali apa neraka jahanam. Ya Allah, sampai-sampai ndelengna umat-umat sing padha duwe dosa niki neraka jahanam wis ora sabar. Asinang dhuwur asinang arah masar mawon neraka jahanam wis kepengin nglolok maring wong sing padha maksiat maring Gusti saking jengkele anak Gusti Allah dimaksiati. Lho jenengan tanggane arep barang gawe matur karo jenengan Kang nyong arep barang gawe kira-kira pengajian apa EPDB kan ya kok malah jenengan ngerepang EPDB kan baik pengajian jenis-jenisan nyong olah kasih ngormati pantes apa boten ini neraka mau niku ora rilek Gusti Allah dimaksiati ngantekan ora sabar dilolok wong sing maksiat paring Gusti Allah. Kira-kira lho tanggane jenengan ngejak pengajian bareng gawe karo original sampai jabe kepriye aja pengajian lah wong lantas pada gelem Allah kan kenangan ini kenangan kula jenengan sedaya kalau kita buka safatul kul wa yunada den undang sapa Jibril malaikat Jibril maka Jibril diberi informasi apa undangnya inna narokos kosodat umat Muhammad temen satu deh geni iku kosodat ngejobo geni umat Muhammad ini. Wahai Jibril, itu api akan melolok umat Muhammad sumayati mongkon teka sapa Jibril bi odahin kelan wadah mimma in saking banyu fayunamiluhu mongko ngulungaken mongko maringaken ngelungaken sapa malaikat Jibril hu ing kodah Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu lan takut atur pitaken wa yaqulu lan ngendika sapa Jibril ya Rasulullah kut ngalapa sapa sira hada nikilah maun farus sahu mudda farus sahu mongko nyiprataken sapa sira ing ngalaiha ing atase Fatat faku mongko sidem oponar fil khali ing dalam sak naliko. Fayuras ya fayusihu mongko fayarisuhu mongko nyiprataken sapa kanjeng Nabi ing maknale kesenak fatat faku mongko sidem fatat fiku mongko sidem oponar. Dadakan ternyata geni neraka ki ora wani karo banyu kang digawa saka malaikat saka malaikat Jibril. Faya guru mongko takon sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma hadal ma utai apa iku hadal ma ikilah ban apa air ini untuk ma iku apa hadal ma utai ikilah ban faya guru mongko jawab sapa Jibril malaikat Jibril hada utawi ikilah maun iku maun dumungi musotin banyu luweh wong kang podo duraka. Ternyata banyu niku rawani karo air matanya orang yang nangis karena takut kepada Allah. Nah, ditanyakan, wahai Jibril ini air apa? Banyu tangisane wong sing pada duraka. Berarti wong dosa para perdurakan iki penting nopo mboten? Penting. Tapi kudune tobat nangis. Dadi jenengan ora usah sengit-sengit karo wong sing pada duraka. Wong menawa wong niku bengi-bengi gelem nangis. Tangisannya airnya diwadahi oleh panitia. Siapa panitianya? Malaikat Jibril. Luar biasa wong sing pada duraka niku. Ternyata malaikat Jibril itu punya tugas tukang madai air tangisannya orang-orang yang durhaka. Musoti umatika pira-pira luweh wong kang durakane umat pira alladzina yo mengkono-kono musot bakau kang padha nangis sapa musot sona terus ajan-ajan jauh kang padha nangis sapa musot min khasyatillah mergo wedi maring Gusti Allah fa ana mengkote saiki umirtu den dawuh sapa ingsun aku ing yen to paring sapa ingsun ka ing sira bu ing makun
Ditarus sawu supaya nyiprataken sapa sira ing makun ngalam nari ing atasipun fatat fi umoko sirep mati apa annaru geni biidznillah. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi ora iku yang mulundung sapa kanjeng Nabi Allahumma rzuqni ngainaini ing mata loro. Sipate mata loro tabkiyani kang nangis karone. Awas aja tabkiyaini. Salah niki. Nggih. Sebabnya fi'il mudhari boten kaya dene isim tasnia. Wonten tiyang Muhammadiyah sholawatan karena orang ngerti nahwu nggih. Jadi nganggo kalimat fi'il niku dijamakaken kaya dene ditasniaken kaya dene isim tasnia. Jadi tabkiyan ini kalimat fi'il, maka disebut jumlah. Ingat, jika ada jumlah jatuh setelah isim ma'rifat, kedudukan jumlah itu posisinya menjadi hal. Kalau ada jumlah jatuh setelah isim nakirah, maka jumlah itu posisinya menjadi isim sifat. Mula nang kene aja di mana hal ya sifate ngainaini kang manane utuh tingkai itu sifate ngainaini kang ngala nalifatat fa'ubi inilah Allah maksudni ngainaini tabkiyani min khasyatillah min khasyatika merkubeti maring panjenengan Allah qabla ayakuna sadurunge yen to tinemu apa adumumu luh ya Allah jadikanlah mata ini yang menangis karena takut sebelum mata itu mengeluarkan luh. Anainaya hala tabkiya min adamdi tanassara abli min yadi wala adri anaya he moto duh moto loro ingsun halang yo tabkiyani nangiso sapa sira moto loro maladambi ing atase mata ingsun. Waduh, mataku mbok yo nangis aja kaya dene mata yuyu. Ora tau gelap nangis. Nana saro amri apa mumri? Sing kitab putih. Mumri. Niku sing kitab abad coret. Kula mlacon dongeng mumri mawon. Tanah saro kocar kacir apa mumri umur ingsun. Min yadi saking tangan ingsun. Umurku sia-sia. Wala adrian orang bersampai maka yang membantu tentang perkaraku umurku hanyalah tangisan kelak yang akan menyelamatkan dari api neraka. Hukia dan cerita dengan Muhammad bin Mundir anahu teman satu Muhammad. Hah? Jajan coba kita lihat. Orang buatan sini kok kitab kuning. Bismillahirrahmanirrahim. Majalah teko fil khabari dalam hadis anak nabi yang satunya kanjeng Nabi kumpulan itu sapa kanjeng Nabi. Mamin abdin, ya salah ya. Mamin indin. Mamin indi ya betul. Mamin indi mukminin. Orang ono saking sandinge wong mukmin. Ya rujukan untuk min ainaihi. Saking mata lorone mukmin. Min ainaihi saking mata lorone wong mukmin. Minat dumungi saking pira-pira lu apa sing tentu mislaro si dubabi sepadane sirai lawan min khasyatillah mergo wedi mari Allah fa yusibu moko mengenani apa dumu harrawajihi ing panase wajahe mukmin fatamassuhu moko mekenani hu ing mengkono-mengkono wajah mukmin opo annaru neraka abadan ing dalam zaman selawase. Tidaklah air yang mengenani wajahnya panasnya yang mengenani wajahnya orang mukmin karena panasnya api panasnya itu
akan terbakar oleh api neraka. Ukian yang ceritakan Muhammad bin Mundir rahimahullah anhu teman seti Muhammad bukan ono satu Muhammad. Ono yang tidak bakal nalikane nangis satu Muhammad. Yang sahu mongko Musa, yang sahu mongko Musa, yang sahu mongko Musa. Sopo Muhammad bin Mundir wajah ing wajah Muhammad bin Mundir walid jatai hilang. Brewoke Muhammad bin Mundir bidumuhi kelawan piro-piro luwih Muhammad bin Mundir. Niki Muhammad bin Mundir mengaplikasikan hadis tadi. Jadi nalikane jenengan nangis, punten luhnya diusap-usap tenarik sekabehane lain jenggote. Karena tadi ada hadis setiap yang terkena luh itu tidak akan terkena api neraka. Aja dijawab namanya nggih. Jawaban namanya. Dan pas bener kalau bojone ora nari bojone ketularan iki. Nek bojone ora ngaplang nari jenengan. Tapi nek bojone sing nangis tak kuni kisit nangis karena wedi maring Gusti Allah apa kurang duit. Wayang urulan ketika satu Muhammad balagon itu mengkoreng isunya apa sing mengko ana naro temen satu geni kula tak kuluran mangan apa geni mau dengan tempat nasabhu kang gepok hu ing maudi apa adumu getih seperti hadis tadi ya. Maka wayang bagi mongko prayogolil mukmini kadewa mukmin yang cerdas apa sing prayogo ayo khafayan lebih sapa mukmin menengan ada bila saking siksane Allah. Wayan halan nikah sapa mukmin nafsahu ing awake mukmin nganis sahawati saking kesenengan nafsanya tikan basa nafsu. Satu-satunya lafal maksud nalikane dinisbataken menturune. Makanya bisa berarti jiwa ya, bisa berarti jiwa. Niki wonten nek makkatun makkiyun, sobirun sobiriyun. Niki nafsun menjadi nafsa niyun atau nafsaniyatun. Makanya tibun nafsaniyun tidak, tibun nafsun tidak. Kenapa? Karena kalau nafsu nanti bisa berarti diri sendiri, ya jiwa dirinya. Ya, kanggo bedakan nafsun sing disaugi iya domir dengan nafsaniyun. Kama kala kaya ngene ketika sapa Allah taala fa aman toho wa asrul hayata dunya udanapun mong silai mantoho kang lajeng sapa man wa asrul lakiri sapa man al hayata dunya ing kehidupan wonten ing alam dunya. Dia punya rumah tapi akhirat tidak ditanyakan apakah sudah membangun rumah. Dia punya mobil, dia tidak tanyakan apakah di akhirat sudah punya kendaraan. Fa innal jahima mongko teman satu neraka jahanam neraka jahim iya yang neraka jahim al ma'wa panggonan fungsine mantuh wa amaman khofa danapun wong khofa kan iki sapa man maqama rabbih ing maqome pengu ing derajate pangerane man dialah Allah yang maha tegas yang maha perkasa wa nahala sapa man anak saking kesenengane nafsu ngadil hawa anak saking nafsune ing kepenginan ngadil hawa saking kesenengan kepengin tuh kayak tahan bisit nek ora nana faedah kepingin tahan bisit nek ora gunane fa innal jannata moko teman satu swarga iya yul jannah iku al maqwa panggonan fungsine man nahan nafsa uripe wong kepengin mulya kudu gelem wan nahan nafsa anil hawa. Cukup dengan kebutuhan, jangan lakukan yang berlebihan. Nek sampean cukup kalau motor siji, kenapa kudu tuku motor loro? Waman desapa beromiku alun dakar paket sokoman ayat jua ingin selamat sokoman min ngadabillah saking siksane Allah. Wayan alulan terkoleh sokoman sawabahu ing ganjarane Allah warahmatahu lan rahmat Allah. Falyasbir mongko sabar sokoman ngala sada ini dunya ingatase rekasane ono ing alam dunya. Jangan mengeluh karena semuanya itu adalah peparinge Gusti Allah. Punten, mriyang niku peparinge Gusti Allah apa peparinge corona? Mriyang itu pemberian Allah. Kenapa kita tidak nyaman dengan pemberian Allah? Ibu
nikmati apa yang ada. Hidup adalah wa ta'atilah taat marang Allah wa istani bulan negeri sokoman al maasi